kita kembali merujuk pada keberadaan kita adalah hasil hubungan antara bapak dan ibu. Karena sebenarnya manusia mempunyai babakan boten nawa songo, neng menungso kagungan babakan niku nawa rolas. Nah, mulane ampun ngoten, ampun di kapal-kapal bedhok niki ben apa ben malah engko antarane otak kali dengkul niku malah landhep dengkule. Ora landhep otake. Nah iki bahaya to. Mulane diasah model ngeten iki supaya landhep. Dadi bedhok niki supaya tetep kinclong. Nggih. Bedhok ora usah digosong-gosongno. Rasik-rasik. Dan nek wonten ireng-irenge nek manten kebethuk nggih wajar nggih, tapi nek ireng-irenge jenengan ungsep-ungsep sosono nggih. Akhire mengke malah landhep dengkule to, Bang. Nggih, tasih mulus, Pak. Waduh. Dan nikulah pengertian tentang penghormatan wonten ing 10 sura. Nggih, sepida malih monggo kita kembali ke kesejatian diri kita sebagai orang Jawa, supaya kita tidak kehilangan jejak, ya, dan supaya kita itu tahu tentang jati diri kita dan menemukan diri sejati. Makanya milane mangke ya puncak acara penghormatan malam 10 suro kita ngawontenaken sembahyang ya. Sembahyang artinya niku persembahan diri kita menika dhateng ngersanipun Hyang Maha Agung, Hyang Widiwasa, Hyang Maha Tunggal, Hyang Maha Wening lan Hyang ingkang saterusipun. Kanten sampun dipun serat kiambak-kiambak, mila mangke salebetipun ngawontenaken sesembahan. Monggo kita kudu aturaken dhateng setunggal ngersanipun Sukma Sejati, ingkang kalih kita nyembah dhateng Sukma Lelana, ingkang ketiga kita kunjuk aturaken dhateng Sukma Ngembara. Nggih. Mboten tanglet artine napa? Tanglet. Tanglet. Sukma Sejati menika sukma ingkang tasih ngembani dhateng kita sami nalika kita tasih gesang. Nggih, Sukma Lelana nggih mulai suwargi Mbah Buyut kita menika yang sampun sumaring, sampun kapundhut. Nggih, Lelana tegesipun nglampahi darmaning urip tumuju dhateng karmanipun. Nggih, Sukma Ngembara sukma ingkang sampun wangsul dhateng papan dunungipun piyambak-piyambak. Nah, menika ingkang kedah kita persembahkan jiwa raga kita untuk mengingat beliau-beliau itu dengan mengadakan sembahyang. Nggih. Nah, sembahyang menika wonten sekawan tataran nggih. Ingkang sepindah naminipun tulajek. Nggih. Ingkang kekalih naminipun tungkul. Ingkang ketiga naminipun tundem. Nggih. Tulajek tegesipun nuwun sewu tak maca rapale ya. Mboten usah diwaca. Tulajek artinya pengakuan diri kita masih hidup dan kita percaya dengan hidup itu adalah Gusti. Nggih. Lajeng tungkul bahwa di dalam hidup itu ada sukma. Sukma itu cahaya kita sendiri yang jumeneng agung, yang berdiri tegak di dalam perasaan hati dan pikiran kita. Nggih. Lajeng ingkang angka 3 nggih menika tungkul. Tungkul juga mengakui bahwa kebenaran hidup atau keberadaan hidup kita harus saling menghormati. Kita saling asah lan asuh. Lalu tuding artinya kita itu percaya, artinya kita itu menerima dengan takdir hidup yang ada itu, yang setelah kita wiradati artinya kita itu merubahnya, tapi perjalanan itu masih menimpa pada kita semua, yaitu yang dinamakan takdir atau kersane atau kodrat.
Jadi pengakuan atau kesejahteraan diri itu ada 4 hal. 1 tulajek, 2 tungkul, yang ketiga tundem, yang keempat tuding. Dan itulah yang nanti kita baca bersama-sama yang akan kita langsung kula pimpin piyambak mengke panjenengan katun nirokaken dan niki wekdalipun tasih kirang watawis 19 menit. Ya, setengah 12 sampai jam 12 paripurna lajeng ngawontenaken bacaan. Nah, kangge ngisi kekosongan monggo menawi badhe wonten ingkang taklet. Pelaksanaan itu mengenai sholat yang jadi itu nopo hanya di bulan Muharram atau di selain bulan Rajab ya? Mboten kok wonten bulan Muharram niku mengke nggih basa mrika, Pak. Sura, Pak. Oh ya. Nggih. Dadi sembayang niku mboten kok namung ngemungaken ten wulan Sura. Saengete awak dhewe. Kapan saja. Kapan saja. Dadi mboten sedinten sedalu kudu ping 5 mboten. Ping 1000 angsal. Nggih. Sepisan nggih angsal. Setunggal wulan sepindah nggih angsal 1 minggu sekali nggih angsal. Dadi wong Jawa niku nalika sembayang niku ora nganggo wektu. Lah waktu sing dikangge tiyang Jawa niku sing wonten simbolise. Kenging napa kula ndamel jam 11 sampai jam 12 nggih. 11 artinya kita kembali merujuk pada keberadaan kita adalah hasil hubungan antara bapak dan ibu. Ya, bapak 1 ibu 1 kalau dijadikan akan membentuk angka 11. Dan kejadian hidup sampai jam 12 karena sebenarnya manusia mempunyai babakan mboten nawa songo ning menungso kagungan babakan niku nawa 12. Napa wujude? Nggih, diitung mawon saking paca indriya sampun jangkep 7. Nggih. Mripat kalih, talingan kalih sekawan. Lubang hidung kalih 6, lubang tutuk setunggal. Ya berarti 7. 7 ditambah lubang malih sing teng ngandhap kalih berarti 9. Lah saking lubang puser wonten 3. Napa nate jenengan? Dereng nate, Mbak. Angen-angen lah niku lah. Mulanipun tiyang Jawa menawi ndamel wekdal niku wekdal sing kira-kira mengingatkan pada kita supaya kita tuh tahu. Jadi babakan nawa songo niku mawon sebenarnya sing ketok niku namung panca indriya, sing kalih sarwa tertutup mergo niku adalah rahasia atau saged diwastani wadana. Wadana niku wadanan, nggih, wadi. Wadi menika wadanan. Dadi wadanane menungsa niku namung kalih nika. Nggih, mulane tiyang niku nek pun diembakno kalih sing wadana ngarep ya elek, diembakno wadana ngguri nggih elek. Mergi kali-kali niku adalah lubang anpas dari tubuh manusia. Lah, sumber kehidupan dan pintu pelawangan pejah ingkang mapan wonten ing puser. Jadi salah jikalau kita tuh dicabut nyawanya itu lewat ubun-ubun. Niku omong kosong. Niku bahasane tiyang nglantur. Nggih. Lek tiyang pejam nika dipun cabut nyawanipun nggih saking lubang 3 saking pusar. Bukti ini pun apa? Bukti ini sekali ada orang mau meninggal, mana dulu yang keras? Mesti di perut dan mengelilingi pusar. Nah, niku. Dan waktu niku ditiupkan roh wonten salebetipun jasate manungsa nggih melewati lubang pusar. Dikala bayi belum bisa makan di dalam perut ibu juga lewatnya juga tali pusar. Nah niku kudu diangen-angen. Makanya kok tentang dijabut nyawane metu keng bon-bonan. Ya mungkin piyambake nate gadah tiyang sepuh niku bon-bonane tiyang sepuh meletek. Jadi sehingga mengatakan bahwa njabut nyawa niku sampai bun-bunan. Nggih. Ngoten niku saged dipun ilmiahaken dan sesuai kalih ilmu kedokteran, ilmu medis, ya. Utawi tiyang Jawa piyambak sampun gadah panemu bilih tiyang menawi badhe kapundhut menika padarenipun sampun sarwi atos. Terus tiyang Jawa gadah panemu bahwa atose padaran menika sampun ngempal prabotipun sedaya. Ya, termasuk saking unsur angin, saking unsur toya, saking unsur geni sampun ngempal lajeng teng mriku saking
unsur babakan nawa sanga sampun ngempal ditambah malih saking nafsu kan perkawis sampun ngempal. Menawi sampun ngempal milanipun roh menika medal saking lubang 3 puser menika nggih menika kedadian saking Surya Candra lawan Kartika. Nah niku. Monggo wonten tekanan malih. Pripun? Saking Madiun. Wonten Pak, pitakenan Pak. yang dipun masuk kawah dinisun Mangka Suci itu nopo? Lagi saking lubang pusar menika. Kawah niku napa ta lubang toh? Tempat keluar dan masuknya sesuatu yang saking bumi toh. Lah bumi niku lak pun kula sebutaken bumi menika badan kita wadak menika lho. Nggih. Mulanipun pelawangane sedya niku saking tali pusar, saking lubang pusar menika. Mulanipun tiyang Jawi menika menawi ndonga, mboten kranten niki ne mboten kranten sirah ingkang diluk ning pusar lajeng dipun dikep. Nggih ta? Napa enten tiyang Jawa niku sedakep terus ngempet dadane mboten enten ta? Mulane aja tiru-tiru sing sedakep ngempet dadane. Jadi tiru wong Jawa sedakep niku nggih nutup pusere. Niku lawang Jawa, niku lawang beneh, niku lawang bener. Nek nutup dadane niku tiyang slop. Terus angen-angene karena di sini adalah hati. Hati pun tanpa ada lubang kawah diningsun imane sejati tetep ora iso kok. Dadi nggih kala-kala madani nggih angsal wong awak dhewe mblenger diwadani. Mosok awak dhewe tok sing pantes diwadani. Jenenge sidakep niku nggih diarani nutupi babakan nawa sanga. Mergi babakan nawa sanga niku kuping pun mboten mireng, mripat pun mboten saged miyarsa. Grana mboten saged ngambu, tutuk pun mboten saged bicara. Nggih, lubang ngandhap sampun sing setunggal ketutup kalian tungkak, ingkang setunggal sampun ditutup kalian bumi, dados kantun ingkang tengah. Niku namane sidakep saluku sajuga neng nutupi babakan nawa sanga terus ditambah babakan nawa 3 ingkang dipun tutup rapet supados kita niku saged mlebet wonten ing alam suwung. Nggih, alam suwung menika alamipun Gusti. Alame Gusti niku alame rasa. Nggih, mergi Gusti kalih rasa menawi mboten saged nyambung, berarti pun mboten saged makempal antarane kawula lawan Gustine. Nah, wonten malih, Pak. Ayo tangkel terus ben tambah cerdas, Pak. Gini mboten tangkel malah saya bodho wae. Pripun? Sampun. Menawi sampun nggih sementara kula pungkasi semanten lajeng kamera ditutup sawetawis kangge bukai klopone nggih mantun ngoten mengke rapale sembahyang di koten mboten napa-napa. Mas ambil pisau apa Nggih. Pun kula cekapi semanten nggih salam rahayu saking dumadi. Rahayu.